Apa ibu kira pohonan? Oh iya, yang kayu ini kepen ya, kepen. Alang kok digulik no? Mas aku yang masih kimbang ya, kalau kiri kurang lebih. Lah tek domrono kabeh lah aku kuwi terus piye? Aku. Yo ngiwangi. Ngiwangi. Bukone wae. Kagen bukan pura-pura bos iki. Oh, biasane kuwi to. Iki ya. Apik lah gini. Saya pak niki kacengnya pak. Oke. Termasuk niki tuwon. Niki gari teng tanahnya kok pak. Niki biasanya kok pak. Oke. Sensor cilik kok. Di sini podo. Iki bro Jati Prawoto Sukolilo Pati bro. Apik sindok kono bareng yo apik. Ini jam marem iki. Lho kok iki wis gedhe. Cepat. Ono iki, Pak. Kanu nek ono. Ora ono. Tutut, tutut, tutut.